Gulu tukang kedengane mana mendesah. Waduh. Kok ora bareng to? Ora bareng. Sesuk nek sepel iki mangkat to lho, Cowah. Giliran sepel ora mangkat kuwi. Sepel iki mangkat to, Pak Kamil menawa nek sepel iki ya disangoni. Nggih Pak Kamil. Sangoni donga. Wis nganu. Sangoni donga. Langsung ngejob kok ya. Langsung ngejob. Rasah nganggo latihan iki. Iki Profesional. wis gambeng-gambeng. Lho, menika kati kono lulusan isi kabeh to ya. Isi sego, isi getruk, isi apa? Tresnane. Yeah.